Ya iyalah anyar wong aku bosen karo sing iku. Merek apa iki? HP-ku iki merek Samsung. Kamu ae wong biasa gak bakal ro. Sing bener iku Samsung, itu Samsung. Sombong kamu jangan jenenge HP. HP-ku yo anyar pisan mereknya Vio. Karena iki merekku Vio. Ya iku maksudku. HP-an HP-ku kameranya siji. Tapi kan kameraku bening sama kameramu buta. Ya wes tau aku barin HP ku sing anyar. Wong bapak mulai tuku HP menuki Nagasaki aku manit tuku HP kaya teko paling modal emas. Bu apa ae saiki lembe pulsa masak nangis kabeh iki. Iku lho, Sima tuku HP anyar, kameranya perlu pisan. Ki opo to kamera ku akeh. Ya bening gak di foto. Kayak mungkin terus butuh gak punya bening. Walah bu, Lek pengen bening ki bukaan dapur. ibu iki lho wis elek bu. Ini wis kok HP-HPan. Bu, Loh, dibanting cukup. Kata cukup aja kan sepingin. Ren, ayo jen HP tumbas HP. Iki ibu untuk arisan petang juta. Loh, tenan ta, Bu? Loh, iya tenan, ayo tumbas HP. Surat tutup ke toko ini. Yeay, tumbas HP. Terangkanlah, terangkanlah jiwa yang berkabut, langkah penuh dosa. Mbak tumbas HP. Oh nggih pon, sampeyan milih mbak. Iki bu, apik kameranya anak papat. Cocok niku mbak, keluaran terbaru. Merek nopo niki, Mbak? Niku merek Remi mbak. Kudu Remi mbak, tapi Remi. Niki keluaran terbaru bu. Pinten niki, Mbak? 5 juta. Iya, keluaran Kanggo sampeyan kula diskon 4 juta mawon pun. tumbas wis Bu. Lho, engko lek dhewe ge tumbas HP kabeh kesuk tenan opo aku. Ndak to bu, gak apa-apa wis masih mangan waktu. Penting aku sida tuku HP. Walah, Nduk. Halo rek. HP ku anyar, kameranya ono papat. Diapian kameraku, enek-enek ngarep mburi nek. Iya, diapian HP-ne si lemah. Gak kira mampu awakmu kabeh tuku kaya HP ku. Loh, jadi HP dolan kok dulu. Ya lho mbak, makanya HP ku sih kalau canggih karo HP-nya si rumah. Wis ta lagi, syukuri apa anane wae. Timbangi sampean gak duwe HP. Nggih mbak. Thank you.